Sola. Yo. Bagus teman rupane Satria si Lo. Arjuna ire Win-wina. gawe pikiranku yang gawe pikiranku Yang menyangkang juga yang lagi nonton. Bos Usman yang mana Bos Usman? Bos Usman. Bos Usman Bos Sola Bos Sola. Ayo dong. Oh masih belum siap ya? Bentar dulu ya. Naksani reng wong Terus. tapi ganti rupane Lo. jadi reng kulite Bos. bagus ning tingkah. Ayo bos, ladies, boleh temenin dong. Asik. G-A-E. Bagian Arjuna ire juluk Ai, ane ai, wong ganteng Lo. manis yen digandeng mesra. Kowe atiku lagi sensor Arjuna ire Satria ganteng gagah perkasa Satria sing benar Arjuna ire gawe pikiranku yang gawe pikiran Yang punya Arjuna Ira. Bos Usman. Arjuna mari Bos Sola. Alah. Yang belum? Hey! Daripada musik Rhythm the music. Jalan Arjuna ire Julukane wong ganteng Manis yang dipandang mesen Lagi mesen E-A-E. Bos Usman. Bos Usman Bagian Arjuna ire Ai. Julukane wong ganteng yang dipandang mesen gawe atiku lagi Arjuna ire Satria ganteng gagah perkasa Satria sing benar Arjuna ire gawe pikiranku yang gawe pikiran. Ayo bos, dikodok lagi bos buah. Bos Sola maning jangan dipegang aja duitnya aja bos. Bos Sola, Bos Sola, Bos Sola. Bos Usman gimana? Yang mana ini? Bos. Yang belum? Najan Arjuna ire julukane wong Lo. yang dipandang mesen gawe atiku lagi sensor Arjuna ire julukane wong ganteng Ngaper rabai. yang dipandang mesen gawe atiku lagi sensor Arjuna ire Satria ganteng gagah perkasa Satria sing bener Arjuna ire gawe pikiranku yang. Terima kasih buat Bos Sola ganteng gagah perkasa Satria sing bener Arjuna ire gawe pikiranku yang gawe pikiran. Apalagi? Hah? Oke. Apalagi bos nambah bos.